Gendeng. Sing gendeng kuwi pejabat ora eling karo masyarakate. Mengko percaya diri lek diundang ning KPK dipoto koyo foto model. Ngisin-ngisini biyen kuwi adab lek enek wong salah kuwi disimpen salahe lek bener kuwi dhewe sinau. Dina iki inyong sing paling bodoh sak donya. Dongeng iki sing muni pakem tepakane cangkem durung karuan bener ngoten nggih. Ajar basuki mawa beo kacarita inyong arep cerita iki diarani kentrung ana kentrung sini bambung sono bambung sini kuwi aja cetil-cetil mengko lek cetil-cetil mlebu neraka isine susah-susah ora enek wifi. Kentrung karya kuwi gawean ora enek sing diarani buruh ora enek sing diarani wong babu sing diarani pekerja padha nyambut gawe ana critane. Oh lek gak ngerti iki tak critani lur. Lek cerita iki diarani wayang kentrung kuwi ken iki dikengken kentrung iki kan ngomong. Kon ngomong wong telu iki kon ngomong. Mas Puji kon muji-muji marang kuwi nggih. Amin. Mbak Kiki ndudone iki lho kahanane koyo ngene.